Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sadurunge miwiti pembelajaran dina iki, monggo diatur donga sik. Ayo Mas, dipimpin donga sik. Monggo sareng-sareng sedaya doa belajar. Doa dimulai. Mohon selesai. Nah, sadurunge miwiti pembelajaran dina iki, tak absen sik ya. Afriliana Tagaluk, Agistia Kubaila, Ahza Fawas, Almira, Antin Sila, Akila Sila, Arhanudia Naswa, sakit, Surat Enek, Aurelia Agatha, Balkis Yumna, Chelsea Brenda, Edi Nur Hariri, Elisha, Fadila Brian, Fatin, Intan Permaidani, Irsya Fibrianti, Lintang, Marina, Marista, Adit, Muhammad Fajar, Nayaka, Nazwa, Oksi, Rahel Aditama, ya, Rahel Khairia Putri, Rendika Akmal, Rekita, Sabita, Siti Jaya, Sabila, Yasmin, terakhir Zema. Oke. Rek, minggu wingi adewe wis nyinaoni babakan kabudayan Jawa yaiku wayang. Nah, dina iki adewe nyinaoni babakan kabudayan Jawa salah sijine yaiku wujud tembang. Sapa sing iso bedhek? Nggih, Mbak. Tembang mocopat. Oh ya, dina iki adewe bakal nyinaoni tembang mocopat. Apa iku tembang mocopat? Nah, tembang mocopat iku sawijining geguritan sing duweni paugeran. Apa paugerane? Paugerane yaiku ana guru lagu, guru gatra, lan guru wilangan. Tembang mocopat iki duweni jenis ana 11. Sing nomor 1 yaiku Mas Kumambang, nomor 2 Mijil, nomor 3 ana Sinom, nomor 4 ana Kinanti, seterusnya ana Asmarandana, banjur Bambu, eneneh Dandang Gula, terus Durma, Kangkul, Megatru, sing terakhir Ucung. Nah, tembang mocopat iki duweni ceritane dhewe-dhewe rek. Salah sijine yaiku Mas Kumambang. Mas Kumambang iki nyeritakne jabang bayi nalika ana ing guwa garbane ibu utawa ing alam kandutan. Iku Mas Kumambang. Tak terusne apa
Wes cukup. Nah, saterusé iki enek mijil. Mijil iki nyeritakne nalikane jabang bayi iku lair. Ya, jadi tembang mau cepat mulai awal sampai entek iku ana ceritane dhewe-dhewe. Saterusé enek sinom. Sinom iki artine isih enom. Isih enom iki tuladhane ya iku anak-anak. Ya, nalikane isih anak-anak. Saterusé ana kinanti. Kinanti iku nyeritakne nalikane si bocah iki mau wis mulai dewasa, wis mulai remaja, wis mulai kenal cinta-cintaan. Nah, saterusé ana Asmarandana. Asmarandana iki nyeritakake kahanane ati si bocah iku mau lagi seneng, lagi kasmaran. Nah, saterusé iku enek Gambuh. Gambuh iku ceritane tentang Daud menikah rabi. Nah, iku ceritane fasene menungso nalikane dhewe ngancik alam pernikahan. Saterusé enek Dandang Gula. Dandang Gula iki nyeritakne dhewe nalikane uripe wis mapan. Terus enek Durma. Durma kuwi nyeritakne dhewe ketika dhewe wis mulai menginjak usia di atas dewasa dan kita harus seneng sedekah. Wes, saterusé ana Pangkur. Pangkur iki duweni cerita dhewe iki kudu mundur saka panguripan dunya luwih mikirake panguripan ing akhirat. Saterusé ana Megatroh. Megatroh iki nyeritakake babagan nalikane nyawa oncat teka raga jisime menungso. Ya, sing terakhir ana Pucung. Pucung iki nyeritakne nalikane awake dhewe wis dibungkus kain kafan. Nah, sadurunge dhewe mlebu ning inti pembelajaran iki tulung diwaca dhisik. Wes, saka rong tembang iki tulung sampean saben kelompok digoleki guru lagu, guru gatra karo guru wilangan. Ya, guru lagu karo guru wilangan banjur jenise apa? Ya, sampean didiskusikne neng kelompok, engko banjur tak pilih salah siji kelompok kanggo presentasi sedilut. Ya, silakan dikerjakan. Wis temu? Ya apa? Guru gatra niku sing pripun? Guru gatra kuwi cacahing larik. Cacahing larik saben sak poteng. Oh, nggih. Wes. Nah, berarti iki aku milih sing presentasi. Arek loro wae sing presentasi nang ngarep. Apa nih sing sae-sae? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Siang kencang-kencang. Sudah. Nanti kita menggene aslinya jelasakan guru lagu, guru gatra, guru
wilangan lan jenis tembang. Contoh tembang macapat sing enek iki. Milih salah siji ae. Yang monggo guru lagune yaiku U I A I. Kok iso ngono soale guru lagu iku guru vokal sing mburi kan tumbuh U elit I alam A dumadi I sangsaya A urip I. Terus guru Bodro yaitu akeh baris-baris ning macapat iki. Enek kan. Tunggal kalih tiga lawan gansal 6. Terus guru wilangan yaitu ucapan kata kayak mongko kantine wuwuh bolu. Dan kene kabeh jumlahe 8. Salami, mong, awas, eling. Terus jenis tembangnya yaitu kinanti. Soalnya penjelasan guru lagu UI AI itu termasuk tembang kinanti. Guru Bodro sing jumlahe 6 termasuk tembang kinanti. Terus guru wilangan sing bolone ping 6 ya termasuk tembang kinanti. Ya mungkin iku sebisa dhewe sampaikan kurang lebih napa nanti. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bener apa salah? Bener. Ana sing gak sarujuk karo presentasi kancane mau? Saiki sing tembang nomor 2. Aku njaluk kelompok kene. Wis mari apa durung? Ya, ndang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Siang rekan-rekan. Tekan siang. Oke, entene kula kali ringkas kula mriki asline jelas nih tentang tembang macapat sing gigi. Tembang jadi tembang macapat sing niki tembang gotrone niku enten guru gotrone niku enten gangsal niki setunggal kalih 3 sekawan gangsal mantun niku guru wilangan yaiku suku kata saben tiap-tiap gotro. Gotro pertama niku enten 7 guru wilangan. Ana pocapanipun. Gotro sing nomor kalih niku enten songo guru wilangan yakniku Adiguna, Adigang, Adigung. Sing ketelu enten Sing ketelu enek pira?
dan adikku pan esti enten rolas Terus sing sekawan niku enten adiguna ula iku enten pitu sing terakhir sing gangsal enten telu pisan mati samyu enten 8 Bu. berarti Pinten dados guru lagune sing gatra pertama niku ana pocapanipun dadi guru lagune niku U. Gatra sing kalih adiguna adigang adigung niku guru lagune U niki. Gatra ketiga pan adigang kidang adigung pan esti niku guru lagune I. Gatra kepapat adiguna ula iku niku guru lagune U. Nomor gangsal telu pisan mati sampyo niku guru lagune U. Nggih leres. Nggih sampun cekap Kula tutup. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ana sing ora sarujuk karo hasilnya kelompok siji mau? Wis bener? Enten sing salah. Sing salah sing ndi? Angkat tangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sanggahan teko kula wonten teng guru wilangan nomor gangsal, sekawan, gangsal. Sing bener, papat apa 5? Ayo. Niku guru wilangane enten 8. Adiguna ula iku enten 8 seharusnya. Sampun matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nomor papat. Adiguna ula iku. Nggih. Adiguna ula iku. Bener salah? Berarti 8. Sanggane bener apa salah? 8. Ya wes. Ki mau jenisnya mocopate urung disebut. Oh nggih. Jenis sing keloro iku jenis tembang mocopat apa? Gambo. Saka kene ana pitakonan? Boten. Sampun. Tenan? Nggih. Ya wes berarti aku jajal iki ya. Cek tak pateni gini.
Nah, iki enek rong tembang maneh. Ana rong tembang maneh. Jajal diwaca sik. Ana sing wis ketemu jawabane? Oke, tak wae tambahan wetu. Wes, anak sing wis temu? Durung? Apa angel diwaca? Nggih, Bu, kurang neju. Kurang gede? Nggih. Tembang siji iki durung mari, orang karuan jenise. Sampun. Hai. Sing tembang ke siji wes? Wes kabeh temu? Sik dinteni sing durung. Nggih, ndeloki garapane sampean. Tasik lo apa tembang Macapat? Oh, urung temu. Nggih, tasik sing kalih, Bu. Iso apa ora to ngitunge? Alane lan becek punika. Pira berarti? Songo. Songo apa? Guru lagune apa? Dim alane lan punika. Ibu. Songo? Ah. Saya minta satu asiswa menyampaikan perasaannya tentang materi hari ini. Aku njaluk sitok ae. Kok kene ta? Ada. Yuk tolong sitok. Dan, Cici. Perasaan kula dinten iki pas pelajari tembang niku seneng banget soale kula bisa ngartos tembang niku wonten kathah jenise lan ngertos ciri-cirine kaya guru wilangan, guru lagu lan guru gotro ana ing tembang Macapat. Sampun itu. Kuwi. Nggih. Enak mana? Dang. Samping kula samping pembelajaran iki kula sadar saged
ngerteni enten tembang-tembang mocopat. Niki salah sijine karya seni sing dadi budaya Jawa. Wonten niku duweni manfaat kanggo arek-arek enom kaya kula lan rencang-rencang. Amarga sampun diingeti, sampun dituturi kalih seniman saking nenek moyang. Nggih. Nggih, matur suwun. Sami-sami. Enak mana apa ora? Wes. Wes. Saiki bukunya diringkesi. Nggih, Bu. Wes. Mbak, tolong patenono. Sik, tak ngisi jurnal ya. Wes. Aku njaluk tulung. Sampai anak sih. Nggih. Mimpin donga sadurunge mulih. Ade donga gawe balik sekolah. Donga mau dimulai. Donga selesai. Wes. Lek wangsul, hati-hati ya. Sing numpak sepeda aja banter-banter, ya aja sembarangan moro-moro menggok. Sing mlaku ya aja nengah-nengah. Muga-muga dhewe isih ana wektu kanggo ketemu minggu ngarep. Amin. Tak pungkasi semene wae. Matur nuwun kanggo dina iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.